Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, pemirsa. Gak konten apa, Bu? Nduk kakike sing apik ya. Gak konten apa, Mbah nduk, apa lah nduk, wong ibu ki yo ora duwe ide nduk wisane. Gawe kue ya, apa tuku nasi padang. Nggo ngirim repah ya. Ndek bengi aku kan ceritane arep bubuk kono. Mbah kene ngopo pemirsa ya? Ujuk-ujuki nang kruwinget neh ya. Kruwinget dingin. Aku terus mulai alon-alon. Wes mboke mulai ae masuk angin neh. Dadi masuk angin ini jek berlanjut pemirsa. Padahal wis antangin wis. Teh panas yo wis. Wedang jahe tak kei mrica yo wis. Dadi aku rono awan kae ngantek bengi, terus menembus grimis. Terus Repa genten rono, Repa kan mulai sik sedelok bubuk istirahat balik. Aku digagalno. Gak usah, Mbok, nang mulai, Mbok. Aku tak karo mak ngatini. Iya, betul. Terus iki mau esuk-esuk wis ibu rasa masak. Ket mangok men Masak ae. oh gak, maksudnya kan Intan ngomong engko masak yo kan pengennya Intan sayur bayam. Ora usah masak, Bu. Engko tuku nasi padang. Engko Repa digawekno. Nah, pemirsa. Aku kan hampir ana isu. Ternyata Bunda Dewi menitipkan sesuatu. Ya tak dono. Apa? Ayo. Anak sesuatu, Ibu. Lah iya nek sesuatu. Mungkin ketok, no? Ayo. Ya. Iya wis awan kok. Wis jam 7. Mbak aku tak neng Blora ya rapat. Nah iki aku tulung. Nggih. Iki tolong kok nek pamane udan, engko aku mbek Intan berbondong-bondong kok tak membantu ngewangi iki. Nglebokno iki kumbahan. Karena apa pemirsa? Bunda Dewi kan ning kono kan ora enek panas, otomatis kan kumbahan kan yo mok di deleh ning kene kita pemirsa. Turne ora enek panas, kena angin semilir-semilir jadi kumbahane nyemek-nyemek. Semoga saja hari ini enek lah secercah sang surya ben rondok garing. Nah, sampeyan kok aja rono sik ya Mbak, tunggone sik. Engko nek wis rondo apa nduk Tan? Rondok nyemek-nyemek. Engko entasno. Oke, Dek Bro. Kita Bunda Dewi enek acara ning Blora. Wis gak popo ning kono Repa sik mbek make, mbek mak ngateni. Piye, Nduk? Bunda, biasanya mulai jam-jam siang. Jam siang biasanya. Sik tak nunggoni kumbahan sik ya pemirsa. Selimut-selimut sing bar tinggo bayi ya wis dicuci. Ndek bengi salwa mbok anteri pewangi ya, Nduk, ben kumbahane seger ya. Engko tukune ya. Iya, besok nek wis tumbas ya. Ndek mang dionokno Dio. Tak cerita tentang Dio pemirsa. Dio pemirsa. Kan ndek iki kan Intan kan ning gone rumah sakit to mbek ibu kan. Esok-esok kae. Wis baru mbah-mbah. Terus kumbane ning jaba, ora dilebokno. Nah, Dio kan arep nyusul to ning rumah sakit. Aku ki padahal yo lali ora njuk tulung rapo lara ki eling aku. Lho, kumbane Intan mang lak lali urung dilebokno. Ternyata wis dilebokno Dio yo Tan. Mulai Intan mulai bengi wis wis dilebokno Dio Bu Intan ngono. Nek matur nuwun yo Le Dio ki masih yo ngono Repa salwai nek karo wong tuwa jaluki tulung kuwi Le. Nganu Le. Budhe iku tulung yo Le tumbasno obat apa
Tolong ya le tumbasno iki budhe masuk angin. Nggih, Dik. Tenan kuwi pemirsa nek dia repa ya ngono. Rone aku goreng dik ya pas keracunan langsung jam 2 kae gawe noralit. Kuweroki awake diblowo nyoi. Sing Intan di bagian kabar-kabar, pong ibuku piye pong ngono. Ya Dik Dewi yo. Dek sampean ra ngabari le Mbak, dek mau WA kan ora tak waca nek sampean nelpon lawang bengi yo Dek, ngontang sampean cek istirahat aku ngono. Sing tak telepon sing enom aku ngono. Matur suwun nggih pemirsa untuk semangatnya. Bayi berangsur-angsur sampun alhamdulillah membaik ya Tan ya. Jadi kemarin kan aku kok karo Mbak Perawate. Kenapa le Mbak ibu saya itu kalau tidur mesti ngremeng yo Tan. Sing celok-celok, sing cerita arisan, kadang nulis koyo nulis ngono lho pemirsa tangane ngene-ngene. Gulone 3 kilo lek wi. Terus berase sakmene, rokoke sakmene koyo eling jualan ngono lho pemirsa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lagi entuk kabar ndek bengi kae. Kenapa? Istrine lek wi kapundhut. Di apaan? Ndek ingi apa ndek apan ya aku lagi ro ndek bengi yo. Apa? Ya wis suwi genah kena diabetes no ketok yo. Lek wi yang Tapi dulu wis menolongmu. dikubur. Ya wis lah yang diingi deh. Wis mugi-mugi husnul khotimah. Nanti sempat ke rono tak sia lagi krungu ndek bengi ja. Dek udan ae ya nduk ya. Ya wis nduk engko dilanjut mbok apa ki cerita pagi. Lah ya ape konten apa nduk konten masak yo. Yo wis sepi konten apa yo. Maksudnya kan memang kudu enek perubahan apa pemirsa iki ya. Riwa-riwi pemirsa engko balik rono mulai ngetero selimut, ngetero air minum, ngetero apa. Wis pokoke sak isoku lah nek pamane iso gawe tak isi siji yo tak isi. Seumpama gak iso gawe gak tak isi ya wis kosong ngono ya nduk ya. Ya wis semangat, makasih ya Tan semangatnya ya. Cus. Nek gedang gak ketemu pemirsa entuke jagung. Ya wis entasno sik. Ya ora aku engko dicuci sik. Ya. Kuwi angkat sik pateni sik, Aduk. Pateni sik. Wes. Ya wis angkat kono. Nah, terus jagungnya diumbah, dibuka sik anu godhonge. Tapi juga popo jane nek godhonge pin marai manis tapi umbah sik. Jagung manis pemirsa. Lah, umbah. Wis ora apa-apa dielokno godhonge mari manis kok. Kabeh ndak, ku ya diumbah. Cemplungno kono. Nah. Gak apa-apa kok wong aku kae anggere tumbas ning gone bakul kuwi ya. Langsung cemplungno, Nduk. Wes. Tak umbahno. Iya. Umbah jagung. Dene wes. Heeh. Oh, yo. Kok dijegoro ning gone godhokan kuwi. Wes iki apa gitu. Iya. Rebus-rebusan pemirsa sudah kondo apa ya kalau mana konsul enggak perawat Wes. boleh Bu. Iya sudah dilebokno to Nduk. Kreseke iki rasa dibuaki sembarang Ini apa ya. nek tinggo ada sampah. Iya Intan. Wes ben matang ae. Iya, kok terus ditutup. Nah. Banyune kakean. Mbok isih banyu sak pirang ta, Nduk. Wis gak apa-apa. Wes aku tak mangan kacang, aku njaluk iki dipangan. Iya, Tan. Iya. Iya, Tan. Iya. Enek sesuatu. Ketok kuwi mau. Mak yo.
Lah, Bu. Nak ya. Manis ya, jajal lho. Nak iki lho wis ah. Coklat itu biasa kayak harmonika. Enak toh? Manis kok, Dok. Manis, jagung manis. Tetep manis. Lah aku sing nyokot yo manis. Iya, wele. Bayani yo. Mak malam ki tak telepon. Ngono piye? Ora iso. Lek sum ora iso. Bucare ora iso. Yo. Apa? Terus Bunda Dewi tak WA, yo urung dibales. Ibu gak duwe nomornya Mbak Nur, gak duwe. Gak. Kuwi ndek biyen nomere ning HP sing rusak kae. Kan wis ora njaluk. Njaluk mak jah engko. Ki mang repak telepon kon gawakno banyu panas. Lah bingung tremos. Tak ada tremos endi? Ibu gak punya. Gak punya tremos ke banyu panas. Aku roh. Apa? Tuku nang berapa? Berarti tuku sik ning berapa terus balik muleh. Ya. Nggodhog banyu. Ya. Mana weh? Ya malah ngentekno wektu leh, Nduk. Iya. Sik ngenteni Bunda Dewi dulu. Bunda Dewi enek pora singgahan tremos. Soalnya Repa butuh air panas, pemirsa. Alon-alon nduk nek Mam. Manis tau, cek tetep manis tau. Nah, pemirsa jenengan nek godhog nggih kalih kulite ngeten iki. Kula tak godhog kalih kulite, pemirsa. Nggih anu kok nggih mateng kok pemirsa. Dadi tambah cek tetep manis. Tambah cemilan nggih mang kripik. Kripik apa nduk nek ngarani? Kripik tempe. Ki engko laren mampir ning gone nasi padang barang. Ki Repa karo Mak Ngatini pemirsa. Soalnya aku cek entuk tugas ngene Bunda Dewi. Tugas negara. Iya, adalah ngenteni kumbahan. Soalnya seredup-redup. Bunda Dewi anune sampai kentekan salin. Lho. Muga-muga nek panas, Duk. Sabar. Sabar pemirsa. Enak, Duk. Alhamdulillah lumayan. Iya. Iki lho pemirsa. Iki karo iki lho nang kono kae. Wis engko sedilu rondo alung tak entasi ke langgit budal. Oke. Ya tan wis. Iki urung dipindah pemirsa. Sesuk nek buke pulang kan tinggo neh dadi cek ning kene sementara. Sok nek wis selesai lagi ditaruh ning depan neh engko dilipet. Nah, akhirnya karek iki kok. Oh, niki Mbak e. Ajeng nomor kamar mandi lah, nggih. Wah, Mbak, pikirannya aku pegal ini, Mbak. Laris tenan Mbak, aku rene sebuwek parkiran ki mboten sedeng. Meni lho, buwek parkiran. Mangkane kula anu, Mbak, kok aku rene neh 12 sampe Intan. Full. Enak sekali soalnya salwa senengane teng mriki kok, Mbak. Salwa nopo nih teng mriki senengane. Nek bungkus api mungil-mungil lah. Oke, kalau bungkusnya nasi putih nggih, Mbak. Nasi putih mawon. Nggih. Nek sapa sing pengen tanduk mungkin. Nasi putih. Ini kuah napa, Mbak? Kuah gulai. Oh, kuah gulai. Ada ayam, daging. Kuah kikil. Oke, gulai kikil. Terus mangsek. Pemirsa. Gimana Mak Ngatini izin pulang dulu dikarenakan mau masak tempatnya Mak Besti di acara. Monggo makan. Aku tak menjogo makan. Nasi padang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma
barik lana bima fasakana wakina adzabannar. Dagingnya bismillah. Ada daun menyoknya. Alah ceblok guys. Tan, tolong cukono piring kosong dok. Tolong cukono piring kosong. Glundung sekoku. Walah. Iki piring ki. Sing ngisor. Silai piring kosong. Lah. Malah guling neh engko. Iya ku piringnya kono. Wis nang mlebu neh. Itu di njaba macam. Nek sing pemirsa, saya kalau di rumah sakit itu ndak Mbak Ibu Yuni, ndak bisa. Terus aku bismillah. Ada yang peraturan ndak dibolehin, cuma boleh kok. Mbak perawat aku ngelih tak mau di sini nggih mojok nggih Bu mboten napa-napa. Monggo Bu. Nggih, nenggo. Nggih. Madang siang. Nggih. Bontot napa? Oh, tumbas mawon. Nggih. Kula nggih tumbas kok, Bu. Nggih. Daleme pundi, Bu? Purwosari, Jawa Timur. Tobo. Jenengan pundi? Kula Kendilan. Nggih. Sampo Kendilan. Nggih. Iko. Nggih. Arah Blora. Nggih. Gerah napa, Bu? Diabetes supune niku lak saking telat minum obat. Diabetes. Nggih. Nggih. Sakit. Sakit kepademen. Nggih. Itu ten beliau mboten. Niku sabar. Nggih, Bu. Oke, enggal saras nggih, Bu. Ibu. Tensine nguwat drop ngoten. Waune kan tensine inggil, Bu. Ujuk-ujuk kantun 95, Bu. Waune kan 200 ngoten. Lemes, Bu. Mboten saged pripun-pripun. Suku sak mriki lemes ngoten. Dalem? Normal tadi. Alhamdulillah sampun. Nggih wau sabar. Biasanya nek kula ingin nggih kan nggih tinggi. Nggih. 250 tinggi dan sakit 60. Kalau obat kita minum kayak Jus ladri. Oh, nggih. Jenengan, Bu? Nggih. Nggih.
Ini ditensi nggih pun sae. Lek ngusir. Ya mana ngusir. Pemberian doa terbaik untuk jenazahnya. Setunggal, Bu. Setunggal, Kak. Setunggal kamar setunggal. Jadi kalian kalau Setunggal. tunggal, Hmm. kelas kalian. Oh, kelas kalian ini kelas tunggal. Pamit dulu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus, sama